Turu. Kenong soalnya. Kenong. Wah, kenongnya rambut iki, Bang. Ini kalau aku mau tuh gimana nangis loh. Oh, enggak nangis. Enggak ngaruh apa ya, ya. Iki anake bapak, anake bapak to. Itu anake bapak. Kan sore njaluk kendangan Dan sore masih ngenong. Kenongan. Ada berita nih. Nangis ya. Nah, nanti saya jarang nganu nih kok. Delok, nangis nek kengko. Nak jale pitang meneng ae. Aja kereta nek ora percaya nangis. Tak. Ding Sampun nggih. Sampun. Wis anak bapak. Anak bapak toh, nggih. Mana wis jalik ya. Tanggapane sampun rampung kemawon. Yo. Sampeyan sampun rampung kemawon. Nangis engko suruh. Suruh nangis. Jelak bubuk kayak paku nih bisa. Kangen deh kena ketut. Ya, ini kayak mama. Kalau keringat bapak ya. Ayo kayak. Ada di kanan ini ada yang turun jadi. Jalur ane kok elang. Mampu kendangan. Ambune keringete bapak iki sapa iki. Ritual aduan soalnya. Ritual pasti. Yo. Asli sah. Kok eran nduk kok goleki. Ayah. Jadi kendang ya. Iya, jane anak ini. Anak ini jane anak ibu apa anak bapak toh? Sore jatah ya, Mbak Ani. Sore jatah bapak ben sore. Apa? Wis apal di sok samar kula ra kena kok tinggal ndi. Lah iya ki. Ya ngono ki njaluk tabuhan ngono ki. Walah ndi kaosmu kok jan nemen to ndi. Suwe tak godhol di. Ambune keringete ra bae. Mbok jadi gawe to lele. Nemburi ra nanti. Parkir yo ning kene sarah iki. Marah sarah. Kono garasi. Endi garasi? Ayo sayang, spraynya ditoto. Engko kengko digledakne. Iya. Spray. Spraynya yang mana? Gendeng, Sing enak adem, sing gak nembasne ibu. Sing anu kalau sayang. Sing lawu, sing piye kae? Lah sing kuwi enak adem kuwi iki. Heeh. Kuwi enak adem, terus sing pertama kae sing umbo-umboan. kuning nih kita. Sing dina. Iki lho niki sing anu sayang. Sing lawas kan tidak sayang. Iki lho, tunggal iki lho. Nih. Oh iya, heeh kuwi ae. Nah adem kuwi. Biambi api-api eno. Kaget. Sampai nangis. Gendut. Untang jaranan neh iki engko.
Jarane kan mesti jaranan nang kene. Berantakan. Berantakan. Apa iki kok basah ya? Wajahmu tuh. Aduh. Yo resikonya wong nyoteng itu bakno yo nyawa. Ini malah gede aduh geblak mau mati jajal berandak karo-karuan. Yo kan yo wong ndak ero to nduk dalane pati reno-reno. Gebres wong turu resiko mati ra iso tangi kok rumah sakit lho. Kita itu harus ambil kemungkinan yang terburuk kok sayang. Iya ta nak? Tewangi Bu. Wis tak teko to? Iki apa Mbak Elsa ki? Iki aku. Wis to Mbak iki? Minta dikit. Yo sing viral kae lho, sing viral. Wah, oh enak masyaallah. Lek ngopi mae anu ya. Area durenan sekitar mae Mas Mayono. Tauji. Kok Yo ono. Yo ono to. Kok piye to iki? Iki tak sote mlebu TV lho ngawet e. Salah. Rumah sakit Sembrono lho we. Haryanto. Lek diundang ning TV, aku ra. Aku melok ning bonus Hei kok wakeh men? selawe to. Selawe apa? 20.000. Oh, 20.000. Piye to selawe ngono? Ya iki 10 iki 15 jare 15 salah sito. Cici lho ya ampun ya ampun. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Jal ki kok sapa sing mangan? Wis ndak apa-apa ditum-tumin ndak apa-apa ya ya. Tonggo ki weteng iki lho. Wis ndak apa-apa di Jenenge berbagi ki lho. kae bosmu mutah. Bosmu mutah. Gorengan. Wanya iki prayo salah sito lek buah anu ki yo aku ae Mbah Bu. Aku ki butuh bati akeh one. Ya wis ya. Jelek kowe iki ra trimo butuh bati akeh lek ngono ki jenggas. Ya ora ngono. Karuan ki ndang modar baturmu ki wis. Jujur lho. Kok ya Allah waya iki lek wong loro sak omah pesen iki berarti diambil salah satu. Ya kuwi wis kadung jenenge menungso akeh lupute to. Iya iya. Luput terus yo bongko bature. Pisan iki lho aku ki. Bayarono Mbak, bayarono. Itu di TV ora? TV iki TV. Brownies. Oh, masuk TV iki. Masuk TV iki. Mumut aku. Iki njaluk lho gorengan. Wes jaluk ya wes bene wes. 31. Wes. Sampai sedina nyambut gawe ra oleh 31.000, tuku gorengan 31.000 jan. Bakule jan nek mayuk-mayukne dagangane. Aku ki yo bakul. Kok rumah saku panjang emang prayu mek salah sitok sing pesen mosok kuwabeh. Mosok Elsa pesen aku pesen kok turuti Berarti kabeh. ngomongane yo. Pak Heri yo Lah pesen iya. ngono. Ndak 10.000, 15. ndak munggah kaji kowe. Itu urusanku to. Ya anyar aku. Kok model. Ora iso. Kok aneh. Oh, Kok iso gorengan selawe. mengko mbah yo barang. Carane ngene iki yo Piye iki aku yo nang. Piye wis kadung kok. nyambet gawe angler-aeran tuku Besok- gorengan tak Besok tak sinau. Aku belajar dari Dari kesalahan. pengalaman. Ngono yo kuwi. Ya wis ngono ae. Kita hotel-hotel Siji iku sing sama nenggep. Lah iya, kok model tuh mon cetok. Kok uweng aku. Aku mang ning danjung mikir. Kok 20.000 men Lah sing iya. mangan sapa ya aku ngono. Berarti anu iki kayak utuh kesalahanku kabeh. Miss. Kowe mang badekno ngene to. Ibumu wis pesen, kowe mang badekno wis nyauri ngono. Ora. Kowe nyauri ngono ya? Dhisik iki. Ora lho ning cendela mang Oh. badekno muni. Lah Ibumu iya. wis pesen terus aku muni salah sitok ae Pertama Ji. 10. Wah ibu wis pesen to iki badekno ngono ya wis lek ngono. Yo tak saged dawan-dawan jenenge wis kadung iki. Ya dibayar awake dhewe wong ngelos kok. Terus iki. Iya. Dodol gorengan iki. Lah iki kesempatan dalam Kesempitan. roh lek udan, wong arang metu, Lah iya. kok brokne aku kabeh, modaro lek aku. Ki aku pek peceng 15.000 mang. Hati piro aku sani kae. Dajal bayangno lek bendino kapusi wong aku. Ya anjingnya aku. Wah,
Aku sesasi lho omsetku 5 juta yo oleh. Dodol gorengan tok. Mek ngelempar kowe. Mek nglempar tok. Ora paitan wajan. Ya orang goreng-goreng ra keran lengo. Cek sing kepiye takone ning mburi ngono apa? Ke sing lembur mek bocah loro to. Heeh. Sing sitok mulih. Piye ki mang? Piye sing sitok nyuluk kodhok. Anjing gedhe ning langgar iki yo ora poso. Tanggare ya? Dekne langgar ya. Enggak ada ya. Jumat berkah. Jumat berkah. Kowe oleh Ora pahala. dadi mangklekmu. Piro kok akeh jamaah. Akeh jamaah. Berarti pesen nih. Aja, pisan modar pisan aku. Lah piye? Nyambet gawe kaya ditekek ngene kok. Jajane. Saya pun 500-an ki gede. Oh, pol iki. Ndak iku jenenge tuku gorengan keripik malan. dari Munir ya. Kayak 500 ke anu. Alah sepo. Mulai tak kekrok ya. Ngono kaya aku ya ora maido lho kae. Kejadian jandaan iki mah enggak terduga iki sapa semangan cah. Yo sapa sing omahe malasan rene yo. Yo. Janda umum lek to, Ji. Tak kira ya sing diradeni mek sasi tok. Kira nggih ngoten lho. Tengah kula paling jenengan pas tak ngondi ngoten. Ndak ngene-ngene to, Ji, paling aku arep digawa ning ndi ngono. Sampeyan arep ning ndi ngono. Ranjingan atukan. Nah, kayak kelatikan kan. Ngambat putranya. To jajan. Kaya Mas Dan, Ibu kan pesen gorengan 15.000. Coba kok ungket-ungket to nek sing wis ki yo wis. Mas jadi tak kon jelas nih. Ibu kan pesen gorengan 15.000. Lah, Mbak Elsa pesen gorengan 10.000. Udah kuwabeh diladeni to. Dadi kan 20.000. Kan tinggi ngebrok jogangan ngendi? Ngebrok segoro ngono. Ki sing kerja mek bocah loro. Marketingnya apik sih nek menurutku. Heeh, marketingnya apik. Wis ngono kuwi aku sinau mbiyen jane ngono ki nek. Juga pelajari ya. Iki bangga. Ora sinau apa yo ilmu. Mari-mari tanggamu bodho kalungan kumplung lek kok cara ngene. Tenan. Yo ora ngono. Tenan, lek kok cara ngene tanggamu bodho kalungan Ngono ki kumplung. sesuk ki oleh ijole aja wedi. Wis to. Debar kowe lek bentino panggah ngene. Iki obah ki Bentino mangan panggah mangan gorengan. Gelem mamah, gelem obah panggah mamah. Dadi aja kuwatir. Kok nyambet gawe. Sing mamah kowe terus ya, sing mamah kowe terus. Baturmu iki dengap-dengap kalungan kumplung. Lah terus piye wong padha usahane ta awake iki. Marketingmu jane lek mesti kelane ndi? Piye awake apa perang ning dhuwur iki. Dungane ning dhuwur. Heeh. Heeh. Celorot ngono ning dhuwur omah. Kok model kuwi apa sing kabeh dirateni. Wayahe pola yo ngene ya Mas Den. Ibumu mangus pesen. Awakmu ora usah. Heeh. Tak cangkep dadi siji. Kok bangga kok keluar tok ngendi-ngendi. Lho iki mantar sak Amerika ndek iki. Iya. Iki sak Amerika iki. Ngendi iki? Jane ngendi iki? Iki jane Cara Amerika Los Angeles kok. Los Angeles kok. Aku kan jadi mikir ya Anda. Lah ya ngono piye? Akeh lho piye. Wong yo mek titik lho, tapi yo piye aku yo salah tangkap. Yo maaf nek aku. Maaf tidak diterima, Di. Ya sembarang lah. Maaf tidak. Sing ro sing kuwasa le. Sing ro sing kuwasa. Sing kuwasa. Tak pasrahne sing kuwasa. Wake- Rezekiku tak pasrahne sing Kok ate kuwasa. mutu sih sak enakmu dhewe kowe. Sing ngerti sing kuwasa jarene. Pihak memutuskan sepihak. Heeh. Ora olah aku sing paling kleru. Ya iya atoan, kok model. Nemen. Tanya apa? Coba. Oto. Ot yo wis ngono kae, Oto. Turu saro. Wis turu. Berarti kenong iki sare. Ben sore. Ben sore Jaluk kenong. kenongan. Jaluk kenong nek rati kenong iki. Geger mencak-mencak sembarang dipecahi. Kayak gitu. Heeh. Apa Pak yo? Heeh. Rasa jelas nih. Aku kok jan iso nurun lho. Saiki kenongan. Jadi aku ben magrib iki ora iso. Bermagrib iki mesti ora iso adan kayak biasanya kan adan. Kadang yo ngimami barang ala kading nek pas Saiki wis off total. Ndak iso iki. Iya. Total jangan ngarepne surup kenongan lho. Selang-selang ini enggak Ndak iso. Ndak iso Ndak iso, mesti.
mesti lek ngarepne magrib njaluk anu. Nonton sing api-api jadi bapak iki. Diturun anakmu wedok. Lah nyapa terusan? Salahku opo ngono saiki wis. Antak ngenonge mesti salah. Yo ora jane iki budaya. Budaya. Kesenian lho. Kuwi anu lho, kreasi anu lho. Menyapa ndi? Tradisi yo. Melestarikan tradisi budaya. Asli. Pagar gak kleru ya an. Ki terus lek adan ki. Yo kuwi kewajiban. Kewajiban. Lah iya, ya padha ra klerune. Lho, adan apa kewajiban kira wong sakmu ngene biyane adan kabeh piye jare? Lek salat kuwi kewajiban, tapi lek adan ora iso kowe makmu nih. Ora ono Pak Dandi. Dipasrai kuwi ditulis ning lagar. Oh, wis kecatet ngono lho. Ya opo? Oh, iya. Anu Mas digilir subuh ya sampean Mas. Banget nantang iku. Beh, Dhuwur. kene adane mek anu to ngisa magrib karo subuh. Mili yo. Ngisa didok karo Pak Marlin wis an. Wis dikecek wis Iya, dicekel. Pak Marlin ngisane kan magrib anu ngisa tok Pak Marlin magrib wong sik ning sawah. Yo per. Tomong wis didok Pak Marlin no magrib. Yo Faisal. Aku ki lho nyapu kok iso paicang. Sing Aku nek. ngenteni Pak Mas. Oh, alah. Kok iki pangga kaki. Kok ngisak mangga. Panggale jatah lagi iki. Dijatah ngisa Ngeyel iki. Anu wis aku tak ngasep aku sing tak bagian pujian tok wis. Ngono yo kena. Pokoke kowe hadir. Heeh. Tidake hadir, interaksi. interaksi ya. Salam interaksi ya Mas ya. Oke, siap. Iya, sehat Foto-foto selalu. usahane iki. Iya, kabeh dilakoni ya. Bangga. FB-mu apa? FB ku yo Toji Haji. Taji. Lah FB-mu nek. Bu Edendi. Yuk diserbu Bu Edendi, diserbu ya, diserbu Bu Edendi. Enggak masuk. Ramaikan iki oleh to muni pecebuk ngono. Oleh. Ramaikan pecebukku Ibu Edendi. Yo Ki Aki. Kowe iki dadi pengikut man arep nyapa? Follower. Ngongkan matamu asu. Lho, subscribe lho. Soundcrab. Tokormu kok nggih apa antak nyoncrab abot. Bijah titik ya. Heeh. Ngono ora posting ngungkan. Lekmu aku ora gawe konten cangkemmu teng brengok ning TikTok. Cangkemmu gembleger kaya geger, kaya bledek selamberan. Barang aku gawe konten nyankrep tanganmu abot kaya gandulan demit. Cepet. Sapa to iki? Pengikutnya sama ndi? Pekok channel. Kok pekok, kowe iki pekok tenan opo piye pisan? Gobokmu iki janan. Tak kon jenenge penonton iki pekok iya wong pekok kabeh. Dadi sing subscriber iki wonge ra normal kabeh. Pekok kabeh uteke. Pekok kabeh. Subscriber-e. Muter situ ora gelem. Oh, padahal tukang bunga-bunga ya nan. Mana? Yo iki Mas personal asli. Wong ini kok bunga-bunga omong antek omong biasa. Ora ngono ki sing perasaan yo langsung Oh, seng. seng lho. Seng. Oh, bahaseng tak celek pisan kene ndarene yo. Tak gaitek ndasmu. Sapa sing rumoso seng? Yo. Ngene ngono. Sing rumoso seng sapa? Tak keplekne kene. Ya, telaten aku. Enggak sabar-sabaran. Enggak sabar. Bareng apa gak ngono. Alah, ora telaten aku. Saya duwe putuku metu saya geng aku. Seorang ora ngempet udon kok, ora nimbun udon kok. Yo Mas yo. Mas apa sampean jenenge Mas? Saya. Mas, waduh kok wangel men. Sayep. Nggih. Sayep, Mas Sayep. Kita bubut bebek yo, kita lembur yo. Ben kayadan karo orkesan ngono ke piye ngenangane aku sendiri ngerti sak karepe kita itu hidup bermasyarakat itu ya ngene iki toleransi ya. Iya. Sing ngarepe adan, ngarepe neh nyapa? Orkesan, ngarepe neh iki bubut bebek ora apa-apa, ndak apa-apa. Kita saling menyadari kok. Sing adan ben adan. Sing adan yo ben adan nggone dhewe. Karaoke, Sing orkesan yo ben orkesan nggone dhewe, sing bubut yo bubut nggone dhewe. Sing tukang ngepekne wong kae yo bene kae. Kae tukang ngepekne aku kae. Sing sir mayokne
Gorengan yo bene. Sing sira arepe ngobral gorengan yo bene atu dalan pangane wis ngono ae lho. Wis ngono ae langsung. Ngono ae. Rasa butrek-butrek. Rasa butrek-butrek pesen 10.000 digawakne 20.000 ya bene. Sing kuwasa kuwi sing bales. Sing bales sing kuwasa aku segah reno-reno. Sing bales sing kuwasa. Ben. Kok tak ngai putuku sik. Ngak putu sik. Senep aku jan ngrasakne. Ki sing mangan gorengan 20.000 kae kok sapa? Ndak nangis? Usek-usek. Arep gede. Usah Hulu. Ngecak ngadeg nggih nak. Hulu. Ngono jadi ini. Dundul. Dulu kendal. Kenang. Yang kenang. Kenang. Awak dhewe ndak mangkem gorengan. Kenang. Jan. To cijan kekel aku. Dan yang kula nek awak kan bilang napa teng WC napa teng pundi kan tak kula mriki. Nak ndak anu gorengan oh Mas 10.000 wae. Karena kula pikir-pikir 10.000 dadi kula ngoten. Tetep ndela wau tambah 5.000 Mas. Terus yang kan ibu lho Mas pesen. Lah iya wong lho wis muni ngono. Deloken pesen gorengan 10.000 lek ngedoli 20.000 lho, Toji. Tam mendem gorengan awake dhewe iki nggo. Wah kerek. Entek rantek kudu dipangan kae. Iya. Wah, ana bayane lho kan. Wah enak tapi yo Kene mutah ngising mutah ngising gorengan iki kok. Anggota baru iki. Ben. Ono teknik gorengane. Wis komunikasi iki ngene iki. Wis hati-hati terima kasih wis sing kuwasa sing ngeroh. Yo bangga. Sesa sak bakule pisan gawakno rene. Wah, aku lak bakule lho. Wah, kan kadis nek doang. Nyapa? Waduh. Wadem. Wah, kalian nek kok. Sama nggo salen? Heeh. Nah jadinya nih. Bubut bebek. Belum hari kok. Belum. Pak. Tumbas kok goreng. Lah wong pesen gorengan 15.000, 10.000, lek gawakne 20.000 to, Ji. Iya. Lah ya ki piye awake dhewe golek mangan. Wis ngesong Bapak Eri lek mulih ke sawah. Wis ngono ya, sementara ditutup dulu ya. Terima kasih.